Monggo. Sampun potongan carine saben dina. You ready? Asik loh Mas. Asik. Ayo ibu-ibu maju. Kita ramaikan malam ini. Ayo audio. Edi Jasoden. Sampun ono kancarine saben dina. Terima kasih Mama. Sampun rasa kudu nganggo menuju paras bagusmu ndak beda karo atimu rungokno tembangan manisku yo ada sayang ngapun tenis.
Baik. Luar biasa. Luar biasa. Wah, tenan.